salat ingkang nomor kalih inggih menika sucine awak, pakaian lan panggonane wong sing salat suci saking najis. Rumiyin sampun kawula aturaken sing pertama suci saka kadas kecil maupun kadas besar sing carane nyuceni sampun dipun aturaken. Ingkang salajengipun inggih menika suci saking najis. Sing suci saka najis ya kuwi awake, sandhanane lan panggonane. Menika kita suci. Lek boten suci nggih boten sah. Contone najis napa? Karo sing babaulin walau mimakulin. Kados dene telek, uyuh walaupun dari binatang yang halal dagingnya. Teleke sapi najis, uyuhe sapi najis. Uyuhe wong najis dawuhane. Pun niku contoh najis sehingga saumpami awak kita, pakaian kita atau panggonan kita menika kenging najis niku kedah kita sujeni. Wa madiyin wa wadiyin wa damin wa qoihin wa qoi maitatin wa maitati wa basarin wa samakin wa jaratin. Contohnya najis malih menika mali ku keluare menawi sahabat menika bangkit. Niku badhe sahabat bangkit niku keluar mali niku najis. Senes mani ngeten ya. Malih wadi, lek wadi niku krana kesel. Saking kesel banget niku enek yang karung namanya. Netokne rupane petak niku jenenge wadi, niku najis. Malih getih. Macame getih menika najis. Nanak iki getih sing sampun dados putih wonten niku jenenge nanak niku najis. Wa qoi maidatin utang-utangan tapi utangan sing sampun dugi weteng. Nek sik konggoran metu neh niku dereng najis. Nek sampun dugi weteng kok metu senajan masih wujud banyu niku sampun najis. Muntah niku. Wa maitati wa basarin malih batangi liyane manusa. Semua binatang yang hidup kok sudah mati. Kalau sing makul iki sing kalah daging kok ndak dibelah niku jenenge batang. Lek batang malah najis. Wa samakin bajaratin kecuali batangi manungsa, batangi walok lan batangi walam niki mboten najis. Utawa batangi kewan sing ngadama sakilatun sing gak duwe getih sing milih ana barang semua barang gak najis. Dia kan kewan yang seperti semua terus napa sing getih gak milih niku sing bener-bener kuwi najis. Wa muskirin ma'iin malah barang sing memabukkan ya sing cuwer iku najis. Mula hand sanitizer niku lak mengandung alkohol. Alkohol niku kan memabukkan. Niku najis. Letak anak produk alkohol iki cara diombe niku kadare sepiro sing mabuk. 1,5% pun mabuk, Pak. Kalau sampean ora tau ngombe niku diombene 1,5% mawon, nyatane tambah 1,5% ini alkohol niku pun mabuk. Wah, berarti barang sing mabuk nih kok cair niku najis. Lek sing gak cair ini pil koplo ini kan mabuk niku bukan najis karena bukan cair. Bila pancen alkohol itu memang mabukkan, bio najis tinggal. Ini nopo niku. Lek ndak darurat, kula gak ijazah mana. Masalah iki najis ma'iin muskirin ma'iin. Barang sing mendemi, sing memabukkan, terus sing cair niku najis. Kula berarti dan sanitizer niku mangkang lebih ini kadar alkoholnya berapa? Nih. Lek ada kalau sampai memabukkan, kalau diubah memabukkan ini najis. Dan bukan gitu. Itu berikut pun langsung apa? Enggak, langsung sampai tangan.
Wa kalbin wa minzilin, oleh anjing maupun babi itu nggih najis, bahkan najisnya najis mughalladh. Najis kan yang terkena tiga, enek sing mukhafafah, mutawassithah kalian mughalladh. Lek mukhafafah niku namung diciprati toya ngoten mawon pun suci. Najis mukhafafah ki najise uyuke lare sing tasih alit sing dereng pernah mangan apa-apa selain asi. Rungkisinan apa-apa selain asi. Wi uyuke najise mukhafafah. Sarung sampan diwiwi lare sing kanthi ngoten niku kakung tak pikir putri senajan ono asi pangkat mutawassithah najis. Niku cukup ditelesi ngoten pun suci. Senajan ambune sing pangkat pesing. Men ditelesi tok diciprati lha kan ditelesi tok niku pun suci. Masalah najis mukhafafah. Lek mutawassithah niku dadi diilangi bendane terus diilangi dibasuh sampai hilang 3 macam. Apa 3 macam? Baune, warnane kalian rasane. Terus itu hilang. Nah, dereng hilang dereng suci. Lelek mughalladh niki tambah malih 7 kali lek basuh. 7 kali salah satunya harus airnya dicampur dengan lebu. Dibutek nih. Dadi lek kene anak jise asu utawa jalan sing penak aduse ning kali. Kali wis butek ini, wis berdebu, benak gak usah boleh lebu. Dan mereka dikosokin dan mereka konan. Sampai meneng mau ngarengnya itu kan banyaknya milih kok. Mang kira-kira nih kalau terus milihan pintu itu ya selesai, ngoten ya. Meneng mawon. Lihat dia kan bunyi, ini ada salah satunya harus dicampuri lebu dibutek nih kan. Belum nasisnya mukhalathah. Wa yufanan dami nahwi burhuzin wa dumalin wa inkathura biwairi fi'lihi. Dimaafkan darahnya nyamuk, sesamanya nyamuk, pokoknya darah kecil-kecil tidak sampai mengalir itu lagi. Dan darahnya udun, sama yang pernah udun nih. Udun ini kalau saya kan mecah meningan itu di ngapura. Wa inkathura senajan akeh pas salat udune mecah, waduh najis ya. Najis ini di ngapura salatnya dihukumi sah asalkan dibuai pilih tanpa dengan perbuatanmu. Perbuatannya dia pas salat tubuhnya diplotok kan percaya kan karena perbuatan kita ini tidak diampuni lah. Pecah karena PDW diampuni walaupun najis tapi dianggap tidak najis karena dimakfu di ngapura. Utawa gede jingklong dikeplek uang mau jalan nih kena ilami salat niku gede mampu. Tapi lah sampai boleh jingklong mengser-ser nih ngoten nggih boten dimakfu itu karena perbuatannya diri sendiri. Tidak salah. Barang sing dimakfu itu barang sing niku susah menghindar, makanya dimakfu. Wa qalili dami ghairihi, dan sedikit dari darahnya orang lain itu asalkan tidak karena perbuatanmu itu dimakfu. Artinya nek cara itu konsepnya yang kamu sampaikan tidak dimakfu. Tapi nek kenean tanpa sengaja itu dimakfu. Wa aidin lan ketika cuma sedikit mengenai itu dimakfu asalkan tidak karena perbuatannya sendiri kecipratan. Itu dimakfu. Wa tu'afin alih mimisen itu dia dimakfu. Banyak salat mimisen. Najis tapi iya itu najis tapi dimakfu. Wangan rosi hufasin neh telek lowo neng masjid neh telek lowo salat itu dimakfu asalkan sampai tidak boleh telek lowo kok kelungkup neneng pun dan ini berarti kan karena perbuatannya sendiri ini kan dimakfu. Pun itulah masalah najis. Enten pertanyaan, bila pertanyaan syarat sholat sing nomor 3. Ini nomor kali sama jelas. Umbel tawi itu. Halo? Umbel tawi itu. Boleh umbel tawi itu bukan najis pak, cuma dilani. Tapi bukan najis. Tidak apa-apa kalau tidur ini bukan najis, bukan mengganggu saya salah. Ning kuwi dilani, barang dilani ini orang najis. Tapi lek panjang jenengan gila niku hukume haram. Sama nek
Gue memang ser-ser nih teng kelambi no apa nih? Bab gilanya. Kata-kata yang ternyata sholat depan depannya di mapi dua Niku mboten membatalkan sholat karena tidak dihukumi najis nih yo gilani niku. Kan ketara koproe. Ning mboten najis iki niku, mboten najis. Pakai telah cecak. Telah cecak. Ada cecak. Untuk diri. Nyemplok dhewe. Niki nggih banget dihukumi najis Pak, karena ndak susah berendam. Nek sing kaya teknologi yang karena saking angel menghindar karena itu tempatnya di situ. Pokok barang-barang sing dimakfu ini karena susah menghindar. Contohnya kayak ini sampean mangan sate buah-buahan, katut kepangan itu halal. Tapi lek sate buahan jeblok kok pangan bareng karo buah-buahan ini haram. Karena kamu susah menghindar ini dimakfu. Kayak ini celak cecaknya pancen susah menghindar nanti ya dimakfu. Ini buatan di panggang loh. Kemudian kayak keputihan ke atas atau sudal itu kan mungkin najis. Kenapa? Keputihan. Yang putih waktu itu kadang kan bawa mata. Oke. Sudal sampai atas itu. Lek anak buatan. Nek demi hedin ngakoni dan hedin darah head yang cuma sedikit itu dimakfu. Tapi lek anak buatan sedikit ini titik. Umumnya sampai titik sampai roh. Tes sekorong tes kan nggak sampai gelorok itu kita namanya. Nah, walaupun keputihan itu namanya juga darah juga najis. Itu mati kalau mati jenazah mungkin darah itu kan nono bukan ini. Enten sing mabang sampai ireng, enten sing rada kuning. Niku enten macam darah kan. Lek pancen itu termasuk hari-hari kan ditangga mandi. Mengeluarkan darah. Lek boten pas bukan pas hari-hari head dalam arti ngeten lek mengeluarkan itu kurang dari 1 hari 1 malam atau lebih dari 15 hari 15 malam ini jenis bukan hari-hari head lek metu ning sedina sewengi itu berarti ya head atau tidak lebih dari 15 hari 15 malam jangan darah head lek mampet nggak wajib mandi lek tidak darah head metune mek pamane mek sak tes utawa kira-kira mek sak jam ngene bar selesai itu namanya istiqadah najis niku anggaran ngene mek kewajibane mek dibersihkan lalu berwudu nggih kabeh niku jenenge istiqadah sanes head harus diharikan ketentuannya kan paling sedikit 1 hari 1 malam atau 24 jam paling banyak 15 hari 15 malam. Sing rata-rata 6 atau 7 hari. Lek dari ndak sampai enek sedina sewengi, mek 2 jam atau 3 jam itu namanya istiqadah. Cuma wajib dibersihkan terus berwudu saja, ndak usah wajib dus. Ini. Ini. menawi etnis anu kok ngambil sarung niku enten budaya ngelewet. Kami wonten teng barang najis niku najis lho. Nggih. Niku termasuk nyonggo barang sing kena najis. Batal niku salah. Ya, iya nyentrum. Senajan sampai suwau sampai jauh lho gitu. Jauh kita nek sampean mangsa nggo niku pancen yo batal mulakno lek sok-sok lek saat mayit nggone kurang niku lek iso srandale aja tinggi dicepot terus dipidet berarti pidet jenenge ndak nyonggo najis ku pomo sandale kena najis niku ndak apa-apa ana sampean ngadeg nyolati manut kok sandale cepot lajeng dipun pidet niku mboten apa-apa senajan sandale sampean kenean najis ning lek ning korane panggawon nggih berarti sampean iki nyonggo kecantolan barang sing kenean najis mboten sah terus sapi ngoten iki sing oleh nyonggo najis utawa nyonggo barang sing nempel karo najis ini juga mengganggu sahnya sholat. Bab mengke syaratnya kan kudu awake sandangane panggonane
suci dari najis. Lek ngono berarti sandangane kecantolan barang sing nempel najis. Berarti kan ngene iki malih dadi najis. Mulakno lek ne panjenengan salat kok diganduli putune utawa anake sing urung sunat. Iki yo ndak sah salate. Karena anak sing urung sunat sing nggawa najis ning gone kirupe. Kok tangga diganduli ngomongnya tenang. Apa nih? Sampai berarti nyonggo barang sing gawa najis. Jadi mari kita hati-hati lagi diganduli putune sing larang lek kok enggak apa-apa. Kewanane sing dereng sunat niku lho nggih. Niku berarti nyonggo barang sing gawa najis. Bahkan dari ganduli itu mboten jamu sesaat sebelum. Nah, pokoknya ndak kali kenapa kalau sampean kena najis langsung kena dilesi mboten apa-apa. Lah iso ngelesi Mbak nang Mbak iso najis garing sampai sampean dilesinya jeblok iki mboten masalah. Lek tenang pangkat tetapne mawon iki berarti lek nyonggo memang sengaja nyonggo malahan nggih. Niki mboten dimakfu istilahnya ngoten. Mboten dimakfu. Malah digendong, acarane ngamak malah digendong nih. Mulane kan anake kan memakai akeh namanya kawak niku kula sarengan niku nggo papak meh padha. Nah, niku gendong dituntun tuntun. Dadi kalau kawak yang gendong ning kawak iki nek sing ndak usah suci kan enten sing asale mboten usah suci enten sing ngomongne suci lek nyenggol wong itu ndak batal ya enten mboten niku tergantung sing diulut pundi. Berikut malih Cara ingin gandoli putrane Setri. Boleh Setri kan? Mungkin bisa mawon ini. Pempesnya pun bek najis, buyuwe tanpa pempes ganduli. Niku bisa mawon. Aku mbak sampean diganduli barang, kena jangan sanggup barang. Ganduli bocah, sing bocah menggo najis. Ini boten sah. Artinya boten mandut nih. Dan yang ditentuk nih. Stop, kemana sih nggak beli Pak Dewanita lah pempesnya yang metu. Gimana boten sah gitu. Masalahnya pempesnya bek. Ikut tinggi bawah itu. carane ngucani tempat tidur sing kari kompolan. Iya. Anu kasur sing kene kompol. Itu carane ngucani. Dia kucing. Di wonten niku terus dipipis tak ngompol kasur niku ngucani. Nggih angkat dipun basuh sampai 3 sifat itu hilang. Pesinge, rupane, kali rasane, komene rupane telu iki wis ilang kabeh. Manganan kira-kira telu iki wis ilang kabeh modele nek telu wis ilang ya berarti wis suci. Utawa kok tokne sampai suwi sampai ambune iki entek. Iki malah dadi najis kumian. Nanti kok siram tok wis dadi suci. Tokne sampai sawi sampai ambune sing entek dhewe menunggu satu-satu mawon. Tapi jenisnya hukumnya ada najis belum pernah disucikan, tapi sifatnya 3 tadi sudah hilang. Ambune ya wis ambu, rupane ya wis enek, terus rasane ya wis enek saking suwine. Iki jenenge najis hukumnya. Najis hukumnya iki cukup disiram tok pun suci. Ini senajan kasur, senajan apa lek ngilangi nyucikan juga harus apa itu harus menghilangkan 3 sifat. Baunya, rasanya maupun warnanya itu hilang. Silakan. Di kue ngatas garing. Terbalik pada mampu kan ya. Juga dari disudani kalian ini najis itu hukmiyah. Cukup disiram mawon. Nanti yang tetap tidak enak tidak namanya itu pun dihukumi suci. Pokok isi hilang 3 sifat ya. Hilang tidak. Tapi kadang-kadang memetok semua ya. Itu berarti warnanya masih ada, tapi belum suci, warnanya masih ada. Sampai hilang ngain najasa. Sing angin itu lagi nyuceni barang sing cair. Contohnya kalau ini mau lentik, keteleran jejak, najis. Najis otomatis najis
kuwi ngomongane kena disucikan carane piye? Dicemplungi ning gone banyu sing kira-kira 20 sekitar 120 liter. Cemplungi ning gone diublek. Terus engko kanemone mudah. Suwe-suwe. Lalu banyune soal banyu ning gua lemane malah dadi suci. Ini ya awal-awalan masalah nongkrong yang besar perapat. Tak boleh banyu kan pilih di gua mulakno ibu-ibu ini lek masak kalau nek lemone kletek sekolah ditutupi yang ngomong kalian cecak dadi najis digoreng gorengannya ya berarti najis dan najis dipangan malah ndak halal. Itu masalah najis seperti itu. Salah sini pun wasali surah sabru rajulin wa amatin ma baina suratin wa rubatin. Rukune salat sing nomor 3 inggih menika menutupnya orang laki-laki atau budak perempuan menutup tempat di antara pusar dan dengkul. Jadi ngaurate wong lanang utawa ngaurate budak wedok, budak laki-laki budak sani pun boten enten seluruh dunia jadi sendiri budak. Jadi tidak manusiawi. Jadi kok budak wedok utawa wong lanang lek sholat ngaurate mung nutupi sing wajib nih, nutupi panggonan di antara pusar dan dengkul tok. Soalan cekak kok mburi udel wonten mawon pun mburi udel sore dengkul itu salat pun kene. Dan pun sah sing wajib tutup kuwi. Senajan perempuan tapi lek budak. Bapak lek budak itu penting kan yo elek nek kira. Lek wong mlayu nek ekor ngangge rok nek udeg kan dengkul ngono Pak Jo ora sudah salah terane. Salah. Lek budak paling sak monten niku anu senajan perempuan. Ngarote sak monten niku. Ini tempat di antara pusar karo dengkul tok sing wajib ditutup. Dengkul ya tutupan, pusare ya tutupan mung bisa salah. Wong lanang di ngoten. Suara kok gunggung ngoten niku kok tekan dengkul niku salah pun ini nanti soal sopan dae memang pikir piyambak madhep ning ngene Gusti Allah ngono ya terus sopan ora. Sing mikir kan awake dhewe nggih. Sing sae sopan dituruti kabeh macam sing paling apik niku sing sae. Dan wa qurratin wa wajin wa kafaini bima la yasifu launa ing qadaro nalai. Wa qurratin perempuan sing merdeka bukan budak itu harus menutupi wajah menutup selain wajah dan dua tapak tangan. Kuwape kudu ditutup sing ndak dua tapak tangan karo wajah. Jadi tapak tangan iki kaya ana baten mau sampean rukuke tekan kene ae. Niki kok beli-beli nek karete ngoten niku pun sak-sakan kene ketawis. Ku mboten ono. Lah sing perlu diperhatikan itu lek sing gawe rukuk yang putri gawe rukuk sing rukuk potolan. Rukuk sing potolan niku lek umpama tinggi rukuk. Nah, iki kan ngeten nggih. Niki cara iki sama maksud tangan iki kok ndak gawe klambi lengan dawa kan ketawis. Iki ndak sah. Padahal sing rukuk potolan kudu klambi lengan dawa. Nek boten gawe lengan dawa niki mengke lengan sampean sama maksud ketawis berarti ngautnya tidak dan kecuali lek luwe kedokan apa enek lengenane kula ngenani yang sampeyan ten ngoten iku boten ono. Dan di sini kami kan mampu bahasa dan masjid ini membahas cara rukuk yang baik kemudian yang enten yang Mbak Daya enten gambar sing rupa sing bener sing iki tidak bener sing dengan Mbak Daya toko ahli daya angdan riwayat gambar sing rupa sing tidak bener dipen sing bener mboten. Ku tanane ngawurkan mboten niku bab ngerti sangka bapak barang. La tutupe bima la yasifu launan, dengan tutup yang tidak bisa mensifati warna. Jadi tutup ngawurti kudu tutup sing ning kono warna kulite ndak ketok. Upama klambine sampean berupa plastik sing bening senajan yo ketutupan iki banget mboten sah. Nanti
Nanti kulitnya ketok dong, kalau plastik bening kok mana? Plastik bening atau niku mboten sah. Ruko plastik sing bening itu kok labio sing kampek kulitnya iki kuning irenge ketok, niki mboten sah. Tutup aurat itu harus bimalaya sifu launa yang bisa menutupi warna kulitnya. Makanya warna kulitnya kan tidak ketok. Itu syaratnya. Warabinuha ma'rifatu dukuli waktin. Yang nomor 4 syaratnya sholat harus mengetahui manjingi waktu. Iki wis waktu luhur manjing maupun urung itu harus tahu. Kok tidak tahu walaupun sudah manjing, iki tidak sah sholatnya. Sebab dalam ibadah al-mutaban fil ibadah bima fi nafsil amri wa bima fi dhonil mukalafi. Jadi dalam ibadah itu harus sangkaane si mukalafi ya sudah terjadi, kenyataannya ya sudah terjadi. Jadi cara sholat ya punya keyakinan iki wis manjing waktu nisa utawa wis manjing waktu maghrib. Kenyataannya ya wis manjing. Lek sangkaane iki wis manjing tapi kenyataannya urung niku nggih mangkat boten sah. Beda kalian masalah muamalah buat dina kata-kata kayak ini jual beli apa malah jumlah wakaf, jumlah sedekah. Ini sing penting kenyataan. Adapun sangkaan tidak dikatur nih dalam undang-undang. Lek salat wis dikira manjing waktu tapi bae urung tidak sah. Dikira wis maghrib bae urung kadung buka tidak sah. Lek pancen nyata-nyata salah. Contohnya nyata-nyata salah ki wong kaya wis peteng dianggap maghrib kadung buka. Bae srengenge malah ketok. Berarti iki don yang sah nyata salahnya. Iki kosone ya enggak sah sok kodok. Pamane nek tidak kan peteng tidak duwe jam. Akhirnya suku malah peteng buka ae. Babar buka malah biar kadang srengenge sing mendor-mendor. Dan iki jenenge zon sing apa iki sing tahaqququ qata'uhu nyata salah. Zon sing nyata salah iki ya tidak dibenarkan. Kek ning gone ibadah sangkaane ya kudu pas, kenyataane ya kudu pas. Wis nyata maghrib ki manjing, kenyataane ya wis manjing iki baru sah. Mulane kudu meruhi waktu. Lek pancen ditanda nuri waktu jam, wong Islam wajib duwe jam. Karena kalau tanpa tahu jam ini kan tidak harus manjingi waktu. Seandainya seperti itu, punya jam wajib. Nek lek umpama menungso niku, wong Islam ki tanpa jam wis iso niteni waktu. Agama nek sing wis pinter srengenge sakmono jam 10, terus jam 10 tenan. Sakmono kae jam 11, sakmono jam 12 iso niteni banget ngoten. Iku laksana jam kan. Jadi wong sing mukallaf iki wajib ngeruhi kapan manjinge waktu zuhur, kapan manjinge waktu ngasar dan seterusnya, dan kenyataannya harus nek menunggu salat. Termasuk syarat sholat itu ngeruhi manjinge waktu dan waktu duhrin min zawalin ila masiri dilli kulli sayyid mislahu ghaira diristiwaqi. Waktu duhur niku waktu duhur yaitu mulai lingsire srengenge sampai samanya bayangannya segala sesuatu. Pamane iki sesuatu ki ya, iki sesuatu ki cara kesurutan srengenge bayangane piro. Pamane iki dhuwure 20 cm, bayangannya kok wis 20 cm, berarti waktu dhuwur wis telas. Wis padha to bayangane. Waktu dhuwur mulai tambah titik, ngasar wis manjing. Anda nih, kan seni ini nyolong bayangannya kan nyodo. Nek kono iki ada bayangannya. Lek wis lihat titik ada bayangannya titik itu berarti manjing dulu. Kok terus ngulon bayangannya nyodo, iki lek bayangane ayang-ayangane barang sing ngadeg iki wis padha dawane karo iki. Iki berarti waktu dhuwur sampun telas. Iku wis cocok nek telase pas padha iki
kalau dijami jamiro ini biro. Lero itu berarti enak, nggak usah kayak bayangan. Nggak usah kayak bayangan. Bayangannya segala sesuatu. Wis bayangane segala sesuatu wis sama, berarti betul sudah wis. Lek kalau juga bisa habis, akhirnya pasren lalu mancing untuk nasa. Dan ilahu bin sampai mislu ke serengenge. Lek serengenge wis mislu, di waktu ngasar sudah habis, langsung masuk maghrib. Nah, maghrib apa maghribin? Maghrib mancing, maghrib lek serengenge wis mislu. Ila maghrib bisa faktin sampai mislu ke minggu abang. Nah, kalau maghrib itu kan enten minggu abang. Jika lek megakan ini pun kemas, niku ngisak sampun mancing. Lek dalam keadaan cuaca normal kan enak megakan, dari lek rendeng masih dene. Jadi kan megakan itu berapa pirang jam, lek pun kemas niku sampun mancing ngisak. Lek ngisak entek megakan akhirnya famisain nopo mancing surat ngisak. Ila fajrin sotikin tumoko maring metune fajar sotik. Fajar sotik iki sing padangi warane nalor karo ngidul. Bab fajar ada dua. Sing siji fajar katib padang ni parane munggah. Iku bar peteng. Padangi parane ini nalor karo ngidul. Iki jenenge fajar sotik. Iku waktu ngisak kon telas, waktu subuh sampun mancing. Lek wis fajar sotik medhak akhire fasukin terus mancing subuh ila tulu isamsin tumeka maring medhak sengene wis medhak dadi subuh wis medhak ning dhuwur mancing. Sing anu mek sitok niku iki. Wektu niku sitok niku. Lek liya-liyane kapan wis entek langsung ninjak ning gone wektu sak telu, tapi lek subuh ndak subuh entek luhur sik suwi. Sing ngenteni nek enek jedane sik. Lek luhur entek langsung ngasar entek langsung mari langsung ngisak entek langsung subuh entek mandek dhisik nyampe gawe. Golek wis srengenge wis lingsik iki baru mancing luhur. Itu masalah waktu seperti itu. Wa qawisuha utai kaping 5 ne syaratnya sholat itu istiqbalul kiblati madhep kiblat. Jadi sing nomor 5 syaratnya sholat itu madhep kiblat. Ini kan bakal sing kena ditulis iki. Ila bisidati qaufin wa nabi safarin mukafin. Di madhep kiblat itu kan harus tahu kiblat itu seperti apa. Mungkin kalau paling soalnya kan begitu kalau Imam Syafi'i kita madhep kiblat itu yakin, harus yakin. Bila sampai yang kepingin boleh kiblat khusus tanah Jawa enggak Sumatera, Kalimantan, Sulawesi gitu kan. Khusus tanah Jawa, kalau madhep Syafi'i niku enten tata-tata sing syarat garis besar mau. Niku enten suruh ngapung piro, anu piro. Ning secara garis besar khusus Jawa tok ngoten niku sampun sah gamen sholat. Niki pertama bal bunderan. Enggak bener salah iki. Terus asnya ini kayak putih. Dhuwur sama ini. Kita mainkan. Nah ini ada matahari kan ada bayangan. Matahari koetan. Ini bayangannya neng gini. Namanya sampai begini. Ini masuknya bawah ya, masuk ke kau masuk di titik tamekan. Titiknya sampai entek. Engkau betul mari-marani bayangannya yang ikan. Nah, kemudian ini berarti ini arah ikan, ini arah kulon. Ini bila arah ikan, arah kulon dong. Karena ini ngonten niku. Di sini kayak bunderan, lingkaran, lain artikel yang tengah, AC. Mungkin enten bayangannya sering ini. Nanti kau melebunannya kan dua. Nyelot kan nyelot endek. Mulai melebu tapi bayangannya gak ada yang gila. Nah, nanti kau melebunnya lingkaran ini titik. Terus sampai sore. Sing kakek tenang nonton boten anu ngoten mung lakune srengenge niku kenceng. Berarti pemane kene kok mang baris mawon kenceng mriki niki pun bener. Lah niki namane kulon kalih
Iki etan iki kulon. Lek wis roh kulon karo etan niku ngeruhi kiblate. Ngeruhi kiblat nek cara Syafi'i niku sik digoleki jarake antara tanah Jawa kalian Mekah. Tanah Jawa kalian Mekah itu jarake 64 derajat. 64 derajat iki bae anu mawon. Kon gawe lek senti yo senti, lek meter yo meter, garis kira-kira dawane 64. Lek senti yo 64 senti. Parane ulon. Ulon kuwenceng. Iki bayangne iki ulon iki etan. Lah iki 64 iki jarake tanah Jawa karo Mekah. Baru digoleki Mekah iki jaraknya karo garis khatulistiwa berapa derajat? Ning kono 21 derajat. Ning parane ngalor. Berarti kene pucuke sing kulon di garis 21. Dawane iki pamane 21. Ini 21. Iki 64. Ya. 64 ini 21. Lah, saiki tanah Jawa karo Khatul Istiwa atau garis Khatul Istiwa ini jaraknya mekor 6 derajat. Ini kayak 6 tok. Nah, ujungnya sini sampai ujungnya sini inilah namanya kiblat. Khusus tanah Jawa. Durung ngene nih. Kalau sampean gawe musala atau masjid, lek pengen golek kaki kiblate ngundang supira niku men enek carane piyambak. Jadi sing cara garis besar niki mawon sampun ini bener ndak ada lho kalau iki sak niki 64 nan kondak ndak bayangnya 64 dawane sing iki 6 sing iki 21 iki pun keblat iki sate madhepe meja sing ngalor amen teni iki kita secara garis besar khusus tanah Jawa ya kabeh Jawa Barat Jawa Timur Jawa ngendi kabeh itu sami mawon pun dihukumi sah cara madzhab sami. Kita sebagai orang Islam sing wajib sholat ya wajib roh kiblat. Dan namanya utama. Wah, nanti madhep kiblat itu kan wajib. Karena ya kudu roh kiblat itu sepiro. Ila fi siddati khaufin, kecuali dalam keadaan wedi banget di perang utawa krono lainnya, termasuk sampean pamane pas salat Allahu Akbar dadakan minta hutang bawa polisi bisa kan melayu mencolot jendela kan malah tidak madhep kiblat boten apa-apa nih kok ndak bengok berarti kan kata karena ini tidak karena madhep kiblat melayu menghindar sama kan lebih banget masalah tapi hutang tidak duit bawa polisi loh melayu ini kalau kok marahin sampai lek tak utang kon maju ndak jadi. Ini contoh sing gede banget nek kon ngoten contoh sing gede banget. Wayah perang utawa wayah enek banjir teko utawa wayah enek hubungan kadung salane musolane kok wong metu wis kadung ono apa dibatalne kan ndak oleh salat wajib dibatalne karo melayu madhepe mung sangka kiblat ndak apa-apa itu namanya siddati khaufin wedi banget sehingga dimakfui diampuni diolehi senajan mendak madhep kiblat wa nafli safarin mubahin lan nek salat sunat bagi orang yang bepergian yang enggak walaupun pergi ini bu dekat pamane sampean bar salat nisa di salat kesusun ndak mulai salat ba'diyah nisa niku karo mlaku aja. Ning golek wayah rukuk, karo wayah sujud, karo wayah tahiyat. Wayah takbiratul ihram iki pangkat madhep kiblat. Iki wayah rukuk madhep jaluk madhep kiblat rukuk dan mulai selama sujud sampai mari maca Fatihah mlakukan. Kandhane mungkin dengan dalane. Iki nyapa ning ngono kok sendok. Tapi itu boleh, ya seperti itu boleh. Bagi wong sing jalan kaki loh, jalan kaki kudu madhep kiblat pada waktu sing oleh mlaku mek wayang maca Fatihah. Nek maca Fatihah boleh berjalan. Tapi nek numpak kendaraan enggak. Dan numpak kendaraan harus isaroh oleh. Kendaraan
mobil itu umpamanya itu kalau salat ba'diyah atau salat qobliyah tidak apa-apa. Madhepe sing penting nek takbiratul ihram madhep kiblat apa baru mlaku terus sampe iki kan kurang enek sing praktekne ngoten iki. Senajan itu boleh, tapi salat ning gone masjid sapale kok itu karo mlaku. Yo jajal sing oleh, umpamane jajal sing kan ndak apa-apa. Jajal sing sampai ini sing tanglet monggo. Sewu kaitanipun untuk paurat dan usul ngantos betul. Ya, itu nalika sholat itu biasanya kan gambar celana yang dikapur. Kalian gambar kaos. Nalika untuk kali sujud, biasanya kaosnya kalau kali pandi itu nyincing. Terus celana itu nyincing, saya anggap kesimpulan itu sah nopo batal. Bukan sah. Jadi apa ini antara pusar itu walaupun keadaan bagaimanapun harus tetap tertutup mengenai harus tetap tertutup, keadaan sujud, keadaan rukuk, keadaan berdiri harus tetap tertutup. Lek panjang pangkat terbuka yo piye akale amrih, piye carane amrih pangkat tertutup. Yo aja pakaian sing cekak. Kalau awal saya cekak nggak masuk ke biang kayak ngadep ketutupan ini udah tinggi rukuk malah ketok boleh bokong itu sualan sampai itu barang sualan bokongnya ketok boleh bokong titik ketok macamnya kan ini yo marah milik orang tua ini minyak sak bisa ada yang sama dengan atas itu saya bisa nyincing tidak panjangan jadi pusing di kayak gerak di air pangkat ketutupan. Biasanya kan ada telur di iklan terus analisa sujud kan dembulnya yang ketinggalan. Iya. Komplit gitu. Iya, telur iklan pokoknya ngerti di rukuk atau di sujud kok ketok dulu dengkul di pangkat besar. Yang penting dengkulnya kalau anu ini dengkulnya tidak ketok. Dengkul butuh ketutupan nih. Dengkul termasuk ketutupan. Tak mau ketahui sebetulnya bukan sah. Kalau sapi ini macam itu ngawatnya sama macam itu. Coro Imam Ahmad wong lanang ki ngawat dhewe sawaten ki yo sing elek loro ki pokoke ketutupan kaya wong irian dislontong kaya wis ning kan sawaten yo nutupi aurat nang jenenge dan cara madzhab Imam Ahmad awake kan madzhab Imam Syafi'i dia baina surah wa rubah antara pusar dan dengkul harus sopan. Sama mi sholat niku ndamel kaos ingkang enten gambare makhluk hidup ngoten niku hukume napa? Ya tidak masalah gambar soal tentang salat ya. Soal gambar mungkin benten malih hukume. Tapi soal salatnya nek gambare tidak masalah. Kalau gambar itu nanti mengganggu kekhusyukan sholat itu ya tidak baik walaupun sah salatnya. Secara fikih bisa tapi ya enek gambar sing nganggo ngecok nang sholat malah terganggu mikir gambar apik menggambari tanpa konsentrasi sholat ini kan tidak baik cuma makruh hukumnya. Ini malah ngecok. Oh betul. Sholat tarawih itu kan sunat. Ba'da isya itu kan sunat. Niku utami pun ba'da isya kare terawih niku utami pun. Jadi Ramadan yuk kami terawih. Ini terawih kudu bar salat misal, bila dari transa dengan dereng sah. Kali kudu bar salat misal. Kalau sampai mau dereng misal jenis misalan dhisik, senang mari terus terawih. Berarti ba'da isya niku sak sesam rampung pun sholat terawih itu harus ba'da isya sak. Ya. Iya. Oh, Pak Kiai sama wong, Pak Kiai sama wong. Ini Pak Kiai sing penting wis bar salat isya dan waktu ini isya siji. Pengen isya siji. Soalnya ngakoni usah bar sahur yang sah kok
bisa siji. Baca batas kasih. Rumah itu. Ansa. Semanten iki salat qobliyah. Salat qobliyah iki manjinge ya padha karo sahihul salat sampai entek waktu. Umpamane bar subuh nih salat ba'diyah kan mboten ansa. Nek salat qobliyah ansa. Umpamane sampean qobliyah subuh urung salat ning wis jamaah wis munggah kalau jamaah mawon ndak qobliyah kapan? Ya mung bar salat subuh. Ndak apa-apa. Ning qobliyah ba'diyah ndak oleh. Ba'diyah juga kan nek qobliyah kan. Qobliyah iki entek waktu sampai bareng entek waktu subuh. Semau. Ini qobliyah asar. Pada asar kan nggak boleh dan qobliyah asar ini. Tapi lek qobliyah asar, asar kurung salat qobliyah jamaah ketinggalan jamaah ini. Qobliyah kapan? Bar salat asar. Tidak apa-apa. Pokok waktu yang asar siji. Ya karena kesunatan. Walaupun tidak sebaik yang awal. Dan sing apik iki sak boleh asar salat qobliyah. Ini ngomong bar salat asar qobliyah asar. Sah karena itu waktunya masih tentang sebenarnya sekarang banyak orang mengikuti tren mobil dengan pakaian yang agak ketat. Nah itu dari kalian sholat itu ketat sampai ngetok nengau boleh tertutup. Tidak apa-apa, cuma pakaian ketat itu makruh ya. Sampai ketok anu nih kok yang kuwi ketok ngono kuwi itu cuma makruh. Ini tidak apa-apa. Masih boleh. Iya, bentuknya tubuhnya yang oh sing enak barang ketok lah barang dibayangin kena lah kawan itu tidak apa-apa. Makruh hukumnya. Jadi tetap itu kan bisa ketat nanti kalau ketok anu nih kok dini barang ini benar. Itu hukumnya makruh. Maksudnya apa makruh? Boleh menarik mata keranjang kayak gitu kan dia. Benar. Ini betul. Gambar chat. Ya tidak bisa kalau masih kita kalau gambar chat. Kayak tinggalan-tinggalan yang beda ini kecuali lagi itu pancen DNA tutup yang lain itu bisa. Nah, cara Imam ini tutup mau itu sudah tidak ada. Itu ya cuma diglonyoin jut senajan juga barangnya segenap. Ini itu sudah wis mengurangi lagi, wis mengurangi. Jadi kulai DNA liane itu masih bisa. Tapi kalau masih ada yang lain tidak bisa. Ambil cat itu, kok cat kok anu glonyoin jut. Ini kulai pancen pakaian sudah tidak ada, yo bahkan wajib itu malah. Imam Syafi'i nenek pakaian yang lain wajib diglonyoin jut. Jendak sing enake jendak kita ora enak lah. Sing enak jendak kita ora enak. Kita gendut ayo ndak enak teman. Iku ngoten niku. Dadi ngangge cat niku wae selama pakaian masih ada itu tidak cukup. Enggak. Itu kalau mencari kiblat itu posisi Jawa itu kan 6 derajat yang bagian selatan atau dengan yang utara itu apa sama? Pokoknya saat tiga podo, sama mungkin mesti dihukumi. Oh tanah Jawa, mana tanah Jawa tak tulis tiba, lengannya sama nonton itu tentang falaki yang tentang hukum falaki. Tiga podo, jadi macam ini kan tidak podo Jawa sing dua Jawa sing. Nah mulai digulai dewi itu loh lagu Blitar Kediri ya beda, namanya ini cara ngono kuwi wis disahne. Cara Syafi'i nang kiblat sing model ngono iki wis disahne. Tapi fawalu wujuhakum satrul masjidil. Satrul kan arah-arah. Arah-arah ki pokoke ora madhep ngalor berarti ya wis. Utawa ndak madhep ngidul berarti wis diarani sah. Kalau ngoten niku cara Imam Syafi'i senajan yo mestine iki beda ning sudah dianggap sah. Mestine logikanya yang tidak podo antara Jawa sing kidul karo sing lor atau setan yang kulon ini tidak podo. Ini kenyataannya juga tidak podo. Ini senajan tidak podo wis dianggap sah. Enggak ngomongnya sing ikut dianggap sah.
Ayo, Malik. Kurang ngomong nih. Sowa kalian masjid itu rata-rata kan sampun dipun kiblat. Dipun napa niku? Dipun ganti kiblat lah. Dan itu kan kadang-kadang enten sih buatan ini momen Bisa saja sampun sak kalau Masjidil Haram sampun sak. Ini saya kira sabar ngono ya Prakowo, sampe kene kompas ya jane kan. Auri marai sing angel-angel ndak nyero manuale ngono kuwi lho sampean duwe HP kanggo kompas yo monggo kompas kan bisa enek tapi penak mawon bisa. Ning cara arah secara manual ngoten niku nggih. Pasti sak piro orang derajat anem madhepe. Tapi niku mang banding kali kompas sampean karo mencelenge padha napa boten. Sampeyan Jawa ning niku bisa falak ngoten sampun sah. Dianggap sah walaupun beda mestine ini dianggap sah. Masjid terus biar kan di terusnya rubah lempengannya bumi meslek ngono ya. Nah betul ini juga mungkin kan enten rame rubah aku ya tenang saja. Mene jenenge bumi iki sak laute kan yo katut to ya kira anu kan yo sak kabeh cara mencleng Mekah barang kaya katut mencleng ya katut berarti ndak usah perlu dirubah kan logikane kan ngoten terus tak tahu kan ndak rubah maka terus biyen jalan panjang ngono iki jeblek mene Mekah barang yo katut kok jenenge bumi iki kabeh Mekah barang yo katut bumi lho. Jadi mencleng itu kan Mekah malah mencleng berarti ndak usah perlu dirubah. Dan cara kula ngoten Malah sen kon rubah kula mboten kula rubah. Kada kalau contoh depan dengan agama harus ngomong rubah. Jadi dengan bumi menceng terus budi pun gesek tidak paham kula. Nek jenenge bumi iki sak laute sak bumine jenenge kabeh kangge bumi. Lek pancen kok menceng sak Mekah pisan. Lek Mekah menceng tidak perlu dirubah padha kan jelek kabeh. Lek separuh tok Jawane mesle lek ngono tok ya engko perlu dianu di kompas. Perlu di kompas. Sampun. Sewi. Nggih. Umpami pipis itu kan tidak bersuci. Mengeluarkan sperma itu kan juga bersuci. Bedakan ini keluar sperma, ini membedakan air kencing, itu pribadi sendiri. Lek sperma itu keluarnya dengan sahabat. Jika biasa jenis pena kan ada sahabatnya. kayak tahu rasanya. Mandi yo nalika sik tangine tok urung sampe penake itu keluar. Tapi lek mandi karena kerja keras, kerja berat biasanya keluar, tapi tidak kerasa biasanya. Ini rupanya putih. Boleh ujo kan yo semono kae itu saja. Rupanya yo bisa waktunya juga sama tanpa sahabat pun bisa keluar olehnya namanya air kencing. Dan lek mani kan atas besar terus mandi. Tidak najis kalau mani. Hukum mani ini najis menungso dibumuk yo najis. Karena mani itu bahan bakunya manusia. Jadi mani tidak najis karena bahan bakunya manusia. Seandainya mani najis, manusia yang najis itu mau bahan bakunya najis. Jadi manusia kan jawab nah. Ini karena Nabi tidak dihukumi najis, sehingga tidak najis. Berarti kalau keluar air mani dijauhi dengan keluarnya air mani. Biasanya ini enak sehingga biasanya kalau begitu. Sadurunge metuan iki mandi sudah keluar biasanya. Ning kowe ora krasa. Ya, apa ya? Mugi-mugi wonten manfaatipun, manfaatipun pangati dumateng kita sedaya ingkang aturipun kita semakin istiqomah anggenipun ibadah, semakin istiqomah anggenipun ngaji, ingkang aturipun karena Allah Subhanahu wa taala pun bikak kita pun paring kegiatan lahir saha batin sehingga ingkang aturipun